Wal asri, demi masa yang diawali dari detik, menit, jam, hari, minggu, bulan, tahun, windu lan sak panunggalane, dekade lan sak panunggalane. Innal insana, sungguh utawa sak temene insan sing terdiri dari dohir batin. Dohir ada bagian kepala, dada, kaki. Kepala ono meripat, meripat ono peningal, ono kuping, kuping ono pengrungu, tangan-tangan ono kekuatan, irung-irung ono pengambu, mulut-mulut ono kalam, pengucap kanggo ngomong. Dada jero dodo ono sing jenengane jantung, paru-paru, liver. Nak dianu nggih enten saraf non sak panunggalane niku lah. Kaki ini ginjal. Bagian batin ono akal, ati, rasa, jiwa, ruh, sukma. Nah niki insan. Nah, ten mriki terus diterusake. Sak temene menungso iku lafi khusrin, yekti berada di dalam kerugian. Lah niki lho sing mangke dadi pertanyaane kula jenengan. Setiap detik itu menungso ternyata selalu berada di dalam kerugian. Lah rugi ini napa? Setiap menit menungso iku bisa saja manggon ana ing alam kerugian. Setiap jam, mungkin hari, minggu, setiap minggu kita manusia selalu berada di dalam kerugian. Setiap bulan, setiap tahun kita itu selalu dihadapkan tenggene kerugian, rugi. Lah terus ayat. Nah niki dadi pepeling lho nggih. Awake dhewe iku ternyata niki kabar langit memberi informasi kepada kita, jari ini setiap saat kita selalu dihadapkan dengan kerugian. Terus ten mriki enten perabot istisna, pengecualian. Rugi kanggone menungso tapi ana pengecualian. Sapa wong sing ora termasuk rugi? Pertama, yaiku illal ladzina amanu. Iki orang pertama, golongan pertama yang tidak rugi. Yang nomor dua adalah wa amilus sholihat. Ini golongan kedua orang yang tidak rugi. Yang ketiga adalah wa tawasau bil haq. Yang keempat watawasau bis sabr. Niki berarti nak setiap saat kita manusia selalu dalam keadaan rugi. Yen pancen awake dhewe ora terhitung rugi, yen pancen awake dhewe siji kudu duweni iman marang Gusti Allah. Iman tok dak cukup, mergane niki enten wawu atof, mboten au lho nggih. Nak au berarti kena milih. Nak wawu kudu. Nomor siji wong sing ora termasuk rugi iku siji kudu duwe iman. Nomor loro kudu amal soleh. Maksude imane kudu dinyatakake ana ing donya kasunyatan. Mboten nomor niku tok. Watawasobil hak, dia harus selalu memberi atau mencontoh, membuat contoh atau memberikan contoh kepada orang lain dengan kebaikan dan juga memberi contoh dengan kesabaran. Iku gak diarani rugi. Lah pitakone setiap detik sampai tahun awake dhewe iki selalu imane iki tetep napa berubah. Setiap detik sampai tahun kan awake dhewe selalu amal soleh napa mboten? Awake dhewe selalu berbuat baik, watawasau bil haq. Nomor 4, apa ta awake dhewe setiap saat iki sabar. Niki gerek ndelok. Gerek ndelok perilakune dhewe-dhewe. Monggo sakniki dipun ngerti awake dhewe-dhewe. Demi masa manusia selalu berada di dalam kerugian, kecuali mereka yang telah beriman kepada Allah. Nomor siji kudu iman.
Lah iman sing model pripun nak awake dhewe iki bisane selamat sangka kerugian mungguhe Allah. Nomor 1 adalah iman. Maksudnya iman ten mriki adalah ketika kita melihat, jadi ini lho, sak temene menungso yang sedang melihat dengan mata, atau sak temene menungso sing gunakake telinga mendengar suara, sak temene menungso sing gunakake tangan kanggo kerja, sak temene menungso sing gunakake irung kanggo ngambu, sak temene menungso sing gunakake mulut kanggo ngomong utawa kanggo ngecap ngrasakake, sak temene menungso sing duweni jantung, paru-paru, liver, sak temene menungso sing duweni ginjal, dia itu dikatakan rugi yen pancen ketika dia melihat dia tidak iman marang Gusti Allah. Monggo dipraktekake. Ketika kita melihat awake dhewe ndelok wedhus, yen pancen awake dhewe iku ketika ndelok wedhus sing dingeti kok wedhuse, berarti khusrin. Nek awake dhewe iku mau ketika ndelok wedhus kok iso nyawang anane Allah, berarti iman. Ketika awake dhewe krungu swara angin, swara terbang, swara musik, ketika awake dhewe iso nyawang anane Allah ten mriku, berarti iki sing disebut ilal ladina amanu. Nah awake dhewe ketika nggunakake kuping kanggo ngrungokake wit-witan, terus digoyangake angin, utawa ketika awake dhewe ngrungu sing jenengane musik, nyanyian, poso, lawatan, kira-kira awake dhewe ning ati iki urusan ati, iman soalnya. Ada ndak penyawangan anane Allah ten ngene musik? Nah awake dhewe kok sing dikrungu malah musike, berarti khusrin. Awake dhewe berarti tidak beriman. Berarti wong-wong sing rugi itu berarti ya nomor 1 dia yang tidak iman, dia yang tidak amal soleh, dia yang tidak berbuat baik, tidak berbuat benar, dan dia tidak sabar. Itu berarti khusrin. Nak kepengin beruntung kudu iman, amal soleh, hak kalian sabar. Lah mula awake dhewe sakniki pun diparingi pedoman oleh Allah. Surat Al-Asr niki selalu kita baca setiap saat. Yo krungu, yo maca dhewe. Ning dunungane ora ngerti. Awake dhewe ku dikai kabar Gusti Allah ning ndak paham maksud dan tujuane ayat niki pripun. Nah mula ketika kita menggunakan mata, telinga, tangan, hidung, mulut, ketika mulut digunakan bicara, ketika awake dhewe ngomong koyok ngeten iki, bagaimana ati? Ada ndak tenggene ati niku penyawangan anane Allah sing gerakake lesan sehingga lesan iku mau iso ngomong. Bisa ndak kita nyawang dateng anane al-kalam, Allah zat yang berbicara tenggene lesan kita ketika kita berkalam atau berbicara. Nah awake dhewe mboten saged nyawang anane Allah, berarti awake dhewe tidak dikategorikan sebagai orang yang beriman. Bahkan ketika kita duwe jantung, duwe paru-paru, ketika awake dhewe zikir dengan mlebu metune napas sing digerakake paru-paru, awake dhewe ketika zikir dengan detakan jantung, coba ketika deg-deg Allah utawa hu Allah utawa paru-paru membawa mlebu metune napas. Ketika awake dhewe zikir dengan tasbih jantung dan paru-paru mengisyaratkan napas, mlebu metune napas, jantung memberikan gambaran zikir dengan jantung niku padha karo niki. Deg. Ketika awake dhewe zikir hifdzun nafas,
ada ndak penyawangan? Anane Allah sing nguasai jantung, paru-paru, iso detak, yo iso mlebu metune napas lewat paru-paru utawa detakan jantung. Nah ora ono penyawangan Allah bahwa iku mau sejatine Allah sing zikir, berarti awake dhewe tidak disebut wong sing iman. Niki lho angele awake dhewe iki anut pernatan agama. Padahal nak didrok Al-Asri, awake dhewe setiap detik krungu, iya ngeti, iya ambegan, jantunge iya gerak, paru-parune iya gerak. Aja tahunan kakeng, bulan ya kakeng kok, minggu ya kakeng. Detik niki lho. Jadi setiap saat dimulai dari detik ternyata awake dhewe iku mau rugi. Yen pancen ketika kita sebagai manusia dikasih anggota lahir berupa kedua mata dan batine mata yaiku peninggal, lahiriai tangan yo batine tangan termasuk kekuatan, lahiriai kuping yo batine kuping sing disebut pengrungu, dohire hidung yo batine hidung sing iso ngambu, lahire mulut lambe ilat yo batine mulut lambe ilat sing iso ngecap iso ngucap, ngecap lan ngucap. Jadi niki bisa ndak ketika mata kita melihat, telinga kita mendengar, tangan kita aktivitas gerak, hidung kita ngambu, mulut kita berbicara. Jadi iman apa jadi kafir? Jadi iman apa jadi dak iman? Nah awake dhewe ketika ngerti kok ngerti tanpa dasar iman, nyawang anane Allah sing ngekeki ngerti, sing ngekeki krungu, berarti ya awake dhewe tidak beriman. Saniki awake dhewe iso ngitung rugi apa bati. Nak didelok kenyataane kaya ngaten iki wae. Begitu juga kalau dilihat dari insan bimana batin, akal, ati, rasa, jiwa, ruh, sukma. Akal ketika awake dhewe berpikir, ada ndak pandangan hati nyawang anane Allah minangka murid, zat yang memberikan kerentek utawa pikiran, utawa insting, utawa naluri. Nyawang anane zat, anane Allah, anane urip. Ketika mikir, ketika batin ati, ketika ngerasakake kabeh perkara sing kena dirasa. Ngerti anane Allah, iku lho Allah. Ngoten maksudnya. Nah ora ono berarti awake dhewe rugi, wong ora iman kok. Tangan iki lahir, batine tangan wujude kekuatan. Ketika kita nyambut damel, gerak tangan iki. Nah ibu-ibu umbah-umbah, nyapu, masak, ngulek lombok, bapak ning sawah, resik-resik sawah, nggawa arit, nggawa pacul. Ketika obahe tangan disebut aktivitas utawa nyambut gawe, ono ndak keimanan, yaiku nyawang anane urip, anane zat, anane Allah. Niki ten gini gerakan iki. Nah ora ana penyawangan anane Allah berarti disebut kufur. Maknane nutupi. Kudune sing ketok Allah, jebule sing ketok ndak wujude menungso. Mula kafara bimana tertutup. Nak ndelok keterangan yang tadi iki ya awake dhewe tidak ada kesempatan untuk dadi wong bejo. Rugi terus mergane ngene iku. Lah wong awake dhewe zikir Allah, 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 Allah melalui mlebu metune napas. Iku pun juga disebut rugi kok. Yen pancen oleh zikir ning ati iku mau dak ana penyawangan, nak sing zikir sing gerakake ati iso zikir iku Allah, itu pun juga rugi. Ketoke zikir ning jebule ora zikir. Mergo sing diarani zikir iku sing asli adalah ilinge ati marang anane zat, anane urip. Mula ketika ati utawa ketika lisan yun sewu, ketika kita zikir jahar.
dikir tali jiwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah utawa illallah, Allahu Allah. Ketika lesan dikir jahar neng ati, jerone ati ora ana penyawangan ning kono anane Allah sing gerakake sehingga ati iso zikir, lesan iso zikir, itu pun juga disebut khusran. Ketoke zikir ning jebule lali. Nah awake dhewe zikir kok ngrasa sing zikir akune hamba, iku pun disebut bukan zikir. Mergone intine zikir adalah eling. Sedangkan ketika kita ngucap Allah, Allah nggawa lesan ning ati dak ana penyawangan anane Allah sing gerakke lesan sehingga iso nyebut Allah, itu pun juga bukan disebut eling utawa zikir. Mula iki bukan termasuk orang-orang yang beriman. Yo, dikira kula jenengan pedi. Mboten. Masih jenengan derek beatan torekoh napa kemawon. Mbah jenengan cara lesan iki komat kamit. Ning omah cekelan tasbih, ning sawah tasbih ganti pacul, arit ning pasar ganti kalkulator. Nah, jenengan dadi tukang tasbih iku mau ya tatah palu graji. Nak jenengan tidak ada penyawangan ning gone ati iki anane Allah sing gerakake kabeh iku mau, iku dudu zikir, berarti tidak iman karo Allah. Iki dieling-eling nggih. Iki hati-hati, jadi jangan sampai ketipu. Kunci zikir adalah ilingi ati. Ora kok ngucape ati. Iki nembe zikir awal, nak zikir sing kesani berarti sadari rasa. Sadari ati berarti manggon ten kene rasa. Menyadari bahwa sing zikir ya Allah, sing merintah zikir ya Allah, sing disebut iku mau ya Allah. Padha Allah ini berarti zikir bimana sadar. Kula wangsuli malih. Begitu juga ketika kita sebagai manusia mempunyai anggota lahir batin. Lahir ten mriku nak manggon ten ngene bagian dada ning kono ana jantung, paru-paru, liver kabeh. Padahal jantung, paru-paru iku mau gerak terus, liver, ati iku gerak, paru-paru gerak, jantung gerak. Ning aku kula jenengan sing disebut anane hamba, akune hamba utawa disebut roh, iku mau kudu iman, isone bejo. Mula ketika awake diambekan paru-paru obah, ambekan iki. Jantung selalu ngompo geteh. Iku mau ati kudu selalu nyawang anane Allah. Mergo deg-deg iku mau adalah Allah sing gerak, dudu jantung. Nak kula jenengan kok ndelok jantung sing obah, iku jenengane kafir, berarti rugi. Nak awake dhewe ketika ndemek dodo sebelah kiwa deg, awake dhewe kok ngimani sing obah iku mu adalah jantung, berarti kafir. Nak kafir berarti lafi khusrin. Duh, rugi kok awit biyen tekan saiki, ndak selawase urip kula jenengan rugi terus. Dirubah nggih. Yuk golek keuntungan yuk. Kita harus mencari keuntungan. Modal kita adalah usia atau umur. Kita sudah dikasih modal oleh Allah. Niki lho, mata, telinga, tangan, hidung, mulut, jantung, paru-paru, ginjal, liver, daging, sembarangan dengah. Itu merupakan modal. Gunakanlah kabeh iku mau. Untuk apa? Sebagai kendaraan untuk menuju kepada Allah. Cara nih ketika melihat, ayo mripat ngerti. Iki ono dua keuntungan atau kerugian. Awake dhewe dikatakan rugi ketika melihat, pertama ketika kita melihat wedhus sing muncul ning ngene ati kok wedhuse, berarti khusrin, mergo kufur. Kudune mata iku mau ndelok wujude pitik, kebu, sapi,
wedhus, tapi ati niki iman lho niku mbahasi ilal ladina amanu kok. Ati kudu nyawang anane Allah ten mriku. Pertama, si nomor 2, kita ketika melihat kita pun juga nyawang anane Allah sing nguasai mripat sehingga iso ngerti. Intine sing ngerti iku mau ya Allah, sing dingerti adalah Allah. Iku baru bener sing disebut ilal ladina amanu. Niki nembe iman. Padahal iman tok dak cukup. Loh, iman tok kok ijih rugi. Padahal misalnya awake dhewe wis iman. Kok ijih ana terusane nomor 2? Iman tok awake dhewe iso nyawang anane Allah kabeh. Ngrungu swara ati iku Allah. Ning gone irung mambu meskipun syariate diarani peceren, buatek buacin iki kudu muni. Ikulah alif lam ha. Tapi iku mau ijeh dikatakan rugi zen pancen belum dipraktekake ten gene amal soleh, belum. Iki ndak bisa ditawar niki. Berarti iman tok belum cukup. Lah nak dawe ngene ya, illal ladzina amanu au amilus sholihat. Huruf atope ini mboten wawu, tapi au. Nak au ini berarti pilihan. Nak ra iman amal soleh niku berarti pilihan. Nak wawu niku berarti berkaitan. Niki wawu kabeh kok. Wa amilu sholihat iki ya wawu, wa tawassaw bil haq iki ya wawu, wa tawassaw bis sabr. Berarti bukan pilihan, tapi empat-empate kudu dijalani tenggene diri kula lan panjenengan. Iki enake awake dhewe piye? Mati rung siap, urip kok ya akeh rugine. Iki terus piye iki? Kok dak penak kabeh iki terus piye to iki? Ya, penting dijalani nggih. Rugi-rugi ana awake dhewe iki wis ngerti. Ya ngerti ilmune lah daripada orang ngerti. Ngoten niku nak sing dak ngerti pede yo, aku sendina dikir kok. Lah wong dikir kok dak nyawang Allah ki apa ya ditampa dikire mboten. Contone ngeten. Kula jenengan salat Allahu Akbar. Ning ati kok dak ana penyawangan anane Allah sing obah sing gerak. Iku salate tidak ditampa. Syariat kok niku. Syariat kan ngeten to, nak dalile kan ngeten. Sing ditampa iku bukan wujude geteh karo daging, tapi ketakwaan yang ada dalam diri sing korban, sing akikah, sing nyembelih. Mula jenengan niku hati-hati nak pas dipasrai wong kon nyembelih korban, kon nyembelih akikah. Jenengan kata nyembelih ra nyawang anane Allah, ngesake iku sing kekah karo sing korban. Gitu. Oh, kebo regane larang lho. Nggih. Wedhus regane larang. Lah nek sing mbelih ki angger bengok-bengok. Wis piye terusan? Tanggung jawab. Ya niki bolak-balik kudu ngerti seilmune. Dadi sawangen anane Allah. Bahasane ngeten. Sing ngongok-ngongok iku ya anane zat anane urip, sing diongok-ongok padha-padha anane zat anane urip. Mula menungso iku dudu apa-apa, dudu sapa-sapa. Sing disembelih iku ya dudu apa-apa, dudu sapa-sapa. Iku gek bener sing diarani walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Sing jarane takwa niku ya niku. Ya iku al-musyahadatu bil qalbi, nyawang anane Allah dengan pandangan batin. Niku gek bener. Jadi awake dhewe aja gedhe rasa wis rumangsa ngene. Belum tentu awake dhewe ku bener mungguhe Allah. Lah selama iki awake dhewe kan memahami agama kan cuman apa lah? Sak karepe dhewe. Jadi mboten sing sak mestine, nek sing sak mestine iku ya kaya ngeten iki wau. Dipahami nggih? Baleni malih. Jadi wal asri, setiap detik
menit jam mboten usah dihitung lah. Detik wae. Awake dhewe menungso yang terdiri dari lahir batin itu selalu dalam keadaan rugi. Rugine iku mergo apa? Rugine mergo ora iso nyawang anane Allah sing disebut iman. Nomor loro nak wis iman kudu dipraktekake membawa amal soleh niki mangke keterangane. Nomor telu ora cukup tok amal soleh kudu watawasobil haq. Nomor 4 kudu watawasobil sabr. Niku gek disebut sebagai orang yang beruntung qad aflahaman. Zakah qad aflahal mu'minun. Terus malih iki keimanan niki dianurin genah kiri niki. Jadi kula terangake sik bab masalah iman iki gen gamblang. Jadi iman kepada Allah niku ngeten lho. Ketika warga PJT ngucap utawa krungu Allah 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 Allah. Lah ketika kula jenengan ngucap Allah niki ning batin kula jenengan niki kudu ana niki. Langsung tenggene afal mawon. Namane wis ana. Dadi Tritunggal. Ketika kita nyebut Allah, Allah niki lho. Ati batin kula jenengan kudu wis ketemu niki. Zat sifat afal. Nah, kira kula jenengan ketika Allah, Allah, Allah niku sing ditemoni napa? Alam mbah. Ya mbah dadine dudu Allah tapi mbah. Mbah Gusti. Mbah apa kuwi? Wis kaya ngeten iki awake dhewe. Nah, keterangan ngeten iki kok ora wit biyen ya. Pembiyen rada gaya ajane. Ya, mboten apa-apa lah. Sing penting sakniki kita temen insyaallah bakal tinemu. Pun tak berani malih. Jadi kita dikatakan orang yang beriman ketika kita melihat, mendengar. Jadi niki gunakake anggota dohir, mata, telinga. Iku mukabeh nyawang dateng niki. Nak nyawang dateng niki berarti iki ki apa? Iku ya iki. Jadi nyuwun sewu. Allah mula bolak-balik kula nak matur kan ngeten to. Allah iku kan dak ana. Mbok ning kono dak ana, ning wetan kulon ning isor kono ya dak ana. Mboten enten. Padahal selama ini kula jenengan mikire Allah iku ana ning kono. Kono ki dhuwur. Jenengan umpama iso mabur utawa ngilang rono ki dak petuk apa-apa. Mboten enten. Iki niku nek diucaki lho, niki lho isine. Zat sifat af'al. Zat iku ya dak ketok, sifat iku dak ketok, afal iku ya dak ketok. Ning kok iso muni Allah. Lah niki lho keunikane ketauhidan ten gene umat Islam sing dibawa Kanjeng Nabi iki kaya ngeten iki wau. Lah. Allah. Bayangane kula ndek cilik ngeten nggih. Allah ki mbegogok ning dhuwur mesti ngoten. Iki ta rata-rata. Padahal mboten. Allah iku diarani dak ana mergo anane zat. Anane sifat, anane af'al. Jadi sing dinamai Allah, sing dimaksud Allah niku ya zat sifat af'al. Allah niku minangka nama. Jadi nama, asma, af'al, sifat, zat. Sing bingung turu wae daripada mumet. Tapi aja putus asa nggih. Masya mumet to nak saiki, sesuk-sesuke insyaallah mboten. Dadi nek ana perkara sing angel ngoten iki meneng wae. Mboten usah dadak dipikir. Mboten usah piye aja ngoten. Pun bete meneng mawon. Aja lah piye to kuwi aja ngoten meneng mawon. Aja anulah ikut campur urusane Allah. Mun mendel pikirane mendel, batine atine jenengan mendel. Aja piye-piye, meneng mawon wis cukup. Jadi tak wangsuli malih. Allah zat sifat af'al. Mula ketika awake dhewe ndelok nyuwun sewu, misale tek wedhus.
Kenapa awake dhewe kok kudu sing disawang kok anane Allah? Mergo pembahasannya tenggene iman. Iman niku manggone ten ati. Mula di manakah Allah bersemayam? Allah itu bersemayam di dalam hati orang-orang yang beriman. Sebab dalile jelas. Qalbul mukminin baitullah. Atine wong sing duwe iman ikulah bait. Bait iki omah. Logikane ketika kula jenengan didata utawa jak kenalan kali wong, daleme pundi nggih? Omahe di alamate. Kira-kira ngoten mboten? Sing ditangkokke mesti daleme omahe. Baite. Berarti Allah itu di mana? Alamatnya Allah itu ten pundi? Baite Allah, daleme Allah niku ten pundi? Ten ati. Niki kula mboten ngarang karang menyesuaikan tenggane hadis qudsi. Berarti nak kula jenengan kepengin ketemu kali Allah, aja rono, aja rono. Masuklah ke dalam diri karena Allah berada di dalam hati. Maksudnya iman iku maulah sing nentokake ana lan ora anane Allah. Nak kula jenengan iso ngimani wedhus ning kono ana Allah yang bersemayam, berarti iman kula jenengan bener. Nak iman kula jenengan kok wedhus ya wedhus, Allah ya Allah niku salah kai kaprah. Ndak bisa. Noto iman koyo ngene kok angel. Wis pelan pasti sing penting awake dhewe sithik-sithik. Muga-muga diparing kepahaman.